Kok ming menungso kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok. Pendhita mau wis Babdar Bagong kok melayu. Kancing gelung ora ana nggih pun. Sak wae ya. Lho piye? Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun pukulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok ngerangkul dewa. Lakon kok lali. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Mung biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane kita apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nek negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenan. Aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Neng Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendine? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Ki kono wis jati ambruk. Semene gedene iki. Lho ndek mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Ladalah. Se cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni. Kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita jengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandhani kita.
Kita ngandani Mboya berarti kita itu ngerti karo Mboya. Ngapa ya kok petite tekan sirah barang? Ulun-ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sanghyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sanghyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Nglalu. Kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwaya. Kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolopi ming. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplebeken saka daya ulun. Wow, pinten mbot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya nek ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese Barang pakaryan biyen e. Son suki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Elek tak tonyo lho Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menurut ulun dandani sono apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning janing jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane naglaglaing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula pukulun. Ulun Mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Kak. Pukulun ampun ngelucu sampean niku dhewe.
Malah siap gerak barang. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semari nang entudes ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokne ngono. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ha. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Oh, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Ayo. Lho. Nek aku rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk madu. Engko anggere kon mundur nak kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai, yang main-main ya Ben. Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. We. Gong, we. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Gong, ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Monggo kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo, medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langaning kalangkuan aglar pandan moncarti
non lir kekonang kasoran pacaring purnama ing gekono dasari mangsa katiga imohana wenging ujungan cala dening ngantos paripusami Mbawacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kagiat Lurah Semar Badranaya wau Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara ya ya nolo garing tak tampa kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den ya ya Petruk tak tampa kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara ya Bagong tak tampa sumengka pangawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den enten apa napa ajeng nganti ingkang ngadipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar kula aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih pripun kok semune rada wigati ora ngira babar pisan lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa sinten napa Gareng napa Petruk napa Bagong kowe tak kandhani kowe tak jarwani Kakang Semar salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadileng-leng negara Ngastina nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa wah lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong. Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata sirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono itu kok bangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu, Aku ora guyu. Engko ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa?
Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, he. Sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus dungkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangete. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng karo Bendara. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trima mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye Pak, aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa saya. Cilaka iki wis. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkanan ning klethus pelok. Apa jenenge? Aku sak ngrungokake nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Ah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ora mlayu sifat irung. Ngrekoso uripku nawe. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono zlep. Aku wis melangke nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke. Wah kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku wis. Piye ya? Saya cedak. Wis bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya nem. Aku pokoknya tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe.
Atiku tersentuh. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning Pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Titipan anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning Pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung butuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Kletus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndas kuwi ki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Uyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembare ra jama-jama. Setan ki. Terus wajug. Tak kira iwake. Tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra. Meraina semobang wangaruna katinetraning uga rapuh
sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkung ler wowo sing pene panca toking ayamono ki kono wis jati ambruk semene gedene iki weluh ndek mata bareng apa iki sing jenengke nganu apa ya kura-kura jagat dewa Bathara weh sanguson sistem dalah se cengengesan Bagong kowe sapa e lho ora basa karo ulun oh kowe ulun ulun iki dudu ulun wah tak tono kowe terus kowe marai bingung iki mau muni kowe takon marang ulun berarti kowe kan jenenge ulun kita ora dong kita dengkulmu mlocot aku Bagong dudu kita ngene Bagong ngono ngene kita tak kandhani piye dundang saiki kita narto kandhani lho kita ki kowe paham wis ngerti nek kita ki aku kowe ulun to iya lah wis dadi yo arep ngomong apa ulun kandhani lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe ulun iki dewa dewa iya ulun dewaning samudra wah sing tunggu segara iya kita mbuya ngerti wis ngerti kok sik mbuya dikandani kita ngandani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya ngapa kok petite tekan sirah barang ulun buyer pripun panjenengan pukulan to iya kene ngerti pukulan sapa pukulan Sang Hyang Baruna lho kok kaya bis rodane endi Bagong wis pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek Banyol iya ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna Bagong ulun bakal takon lawan jeneng kita ora ono kita kuwi kowe apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra nganyut tuwa ki apa nglalu kepengin golek dalaning pati ora ketemu golek dalaning pati ki angel penak golek dalaning burung lagi arep ngono kae diwayah kaya do pinter-pinter soleken barang dolo piming
Merga nganu pukulun kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Wow, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya nek ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese barang pakaryan biyen so njuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus Ulun dandani. ngelek tak tonyo lho Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek, didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut kula dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane nagla-glaing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula pukulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Kak. Pukulun ampun ngelucu sampean niku dhewe. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen talanging kalbu pambukaning warana Bagongan lemet enteng kleru. Wush. Kula wujud napa Ulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus sasik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, namun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal, langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Aduh nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng.
Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Ulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Ulun. Iya. Kancing gelung ora ana nggih pun. Sak wae ya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapana ing Pethit ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngestaken dawuh. Lho piye? Piye jengkolmu kowe? Daratan iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono, nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Kulon. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godho githik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godho githik. Wis ulun nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Timbang yen padha-padha. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanane. Janaka kula wonten paring adhawuh. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu. Mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakna permana jati netra batinmu gunakna sawangen epek-epek pun Kakang. Ing kagyat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kampit. Dosang reknaning bawana panus maning jajalan katone nyemplung segara jebul malah minggo dalan mapan ning taman negara Ngastina kendharat maning sanuka Bagong.
Esuk meneh nek masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Nyuwun pamunten iki Lurah, mangke menawi kersakaken menapa-menapa kula tartemtu badhe ngladosi. Iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sakayange. Batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu, kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Ana apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Bojo edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres. Batu-batu wis gedhe pangalpuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku, Guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu, laku dados mekaten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malikke blate Kakang Bu Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ing bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Bu Ayu Banowati. Aku ing bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Ayo. Piye Janaka? Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun getak Bagong saged kuntal saking lebeting taman. kandhane kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usah ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kana negara Astina. Lan bisa madhangke kahananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu kula derek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guwaya teja pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngondekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho, Aku iki takon karo kowe. oh iya Dik, lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik Dasar para nyata. Janaka Wonten paring adhawuh.
Ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adhiku iki? Rasuti. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adhiku. Adhimu sakaremu, kakangmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajae kowe mendem rasa ora penak karo adhiku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, men biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane kita apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenan. Aku njaluk patine wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adhiku arep tak njaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Neng Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendine? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Isa taman nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Radione karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Gada Githik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Mengene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saura-urane jangan bening. Saiki kok kakek mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kaya cangan-canganku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Gada Githik.
mendhet pusaka inggih menika sela gumuk den tuthukaken wonten mustanganipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Bedawan godho gitik ilang wujude babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok tratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak Jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, Sok meneh. oh ndek. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Oh sapenakmu dhewe. Njur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye ki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah jelas iki. Lakon ra jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih, kula kemutan. Wah gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Nyuwun pamit. Ande Bima kang simonapta ngesesma walindu lawan angin ing Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong eleng kono. Sing luput dudu Bagong, nanging sejatine ana ingkang mimba Bagong. Sapa? Jem sapu jagat yang mapan ning ringin kurung negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana sewiji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara. Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumene tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe ke. Iya. Dipetung tuna lan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bag.
Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro, anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi, nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Niki menika Jem Sapu Jagat ing tenggolinging Kro Negari Ngamarta. Lho, Jem Sapu Jagat. Inggih. Malik Bagong, inggih kok. Lah edan. Tak kung. Ya, nek ndodhok ki sing pas. Sampake dienggo Ndara Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.